Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Ad-Duha ayat 1 ngantos dumugi ayat 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Wadduha, demi wayah duha, yaiku nalika srengenge munggah sagaran tombak. Walaili idza saja, demi wayah wengi menawa wis sepi. Ma watta'aka rabbuka wa ma qala, pangeranira ora ninggalake sira Muhammad lan uga ora sengit. Walal akhiratu khairul laka minal ula, lan yekti kang pungkasan luweh becik tumrap sira tinimbang kang kawitan. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, lan yekti besok pangeranira mesti paring kanugrahan marang sira saengga sira dadi ridho. Alam yajidka yatiman fa'awa, apa ta ora panjenengane nemoni ing sira minangka yatim banjur panjenengane ngayomi sira. Wa wajadaka dhallan fahada, lan panjenengane nemoni ing sira minangka wong kang bingung banjur panjenengane maringi pituduh. Wa wajadaka ngailan fa'aghna, lan panjenengane nemoni ing sira minangka wong kang kekurangan banjur panjenengane maringi kecukupan. Wa ammal yatima fala taqhar, mongko marang bocah yatim sira aja tumindak sewenang-wenang. Wa ammas sa'ila fala tanhar, lan marang wong kang jejaluk sira aja nolak. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, lan marang nikmate pangeranira supaya sira ucapake sarana syukur. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.